Menawa sampun kembang pun ngaturi para sepuh wenten sedaya dipun aturi dhateng Pak Sagir tiyang sekalian mriki gembelan kajar kalian unit niat kadhetipun perlu mulai angintun donga dhateng arwah ingkang wajib dipun kintun kathah gedhipun selangkung iji jaler estri ageng alit pangintunipun sageda tumanja sabibaripun tumanja asalo barokah para wali para nabi lan para agami sageda tebihne siksa kubur beknah kubur gembar kubure ladang merdine sepura sedaya dosane ikhlasa kalih donya ngamale sabibaripun Pak Sagir sak keluargane saged slamet wilujeng anggenipun gegrian sapane saged ayem tentrem dipun geni sak kulawargane gampang pangrupa jiwane dawuh penderesanane celakna rahayune ngicalono super sakite kantuna supa singgane sehingga saubah mulai sak sepeparane rinten dalune sabab sih wonten kajat malih kajatnyatipun nggih ketan kulak lan nabung nggih kangge ngintun dhateng arwah ingkang wajib dipun kintun kathah gedhipun selangkung iji jaler estri ageng alit pangintunipun sageta tumanja sabibaripun tumanja jaluk barokah para wali para nabi lan para agami sageta nebihne siksa kubur beknah kubur gembar kubure ladang merdine sepura sedaya dosane ikhlasa kalih donya ngamali sabibaripun Pak Sagir sak keluargane saged slamet wilujeng anggenipun gegrian sapet-sapone sageta ayem tentrem dipun geni sak kulawargane gampang pangupa jiwane dohna godha rencanane celakna rahayune calon syukur sakite kantuna suka singgane sehingga saubah mulai sajaba parane rinten dalune sabab kajat malih kajat niatipun nggih sekul samir Pak Sagir sekalian rembulan kajat kalian unit perlu ngintun dhateng arwahipun Mbah Kaminah lan arwahipun Pak Bambang pangintunipun sageta tumanja sabaripun tumanja asalo barokah para wali para nabi lan para agami sageta ditebihne siksa kubur beknah kubur gembar kubure ladang merdine sepura sedaya dosane ikhlasa kalih donya ngamali sabibaripun Pak Sagir sak keluargane saged slamet wilujeng anggenipun sidian sapesapane sageta ayem tentrem dipun geni sak kulawargane gampang pangupa jiwane dohna godha rencanane celakna rahayune ngicalono syukur sakite kantuna suka singgane sehingga saubah mulai sajaba parane rinten dalune sabab wonten kajat malih kajat niatipun nggih ketan kulak lan napung nggih perlu kangge ngintun dhateng arwahipun Mbah Kaminah lan Pak Bambang pangintunipun sageta tumanja sabibaripun tumanja asalo barokah para wali para nabi lan para agami sageta tebihne siksa kubur bekah kubur gembar kubure ladang merdine sepura sedaya dosane ikhlasa kalih donya ngamale sabibaripun Pak Sagir sak keluargane saged slamet wilujeng anggenipun ngenggeni sapet-sapone sageta ayem tentrem dipun geni sak kulawargane gampang pangupa jiwane dohna godha rencanane celakna rahayune ngicalono syukur sakite kantuna supa singgane sira saubah mulai sajaba parane rinten dalune sabab wonten kajat malih kajane dipun mulai menteri ingkang dipun petri kaki amung bumi nenamung bumi sapet-sapone Pak Sagir iki bilih dipun mulai dipun petri dinten megeng niki panpun sageta slamet wilujeng anggenipun ngenggeni sapet-sapone sageta ayem tentrem dipun geni sak kulawargane gampang pangupa jiwane dohna godha rencanane celakna rahayune ngicalono syukur sakite kantuna suka singgane sehingga saubah mulai sajaba parane rinten dalune sabab wonten kajat malih kajatnyatipun mulai menteri ingkang dipun mulai dipun petri kaki kawak nini kawak kaki budo nini budo kekawakane dusun umbel warisane ingkang dipun trepi saben-saben griya pekarang kuman dipun geni Pak Sagir sak keluargane sageta ayem tentrem gampang pangupap jiwane dohna godha rencanane celakna rahayune ngicalono syukur sakit kantuna suka singgane sehingga saubah mulai sajaba parane rinten dalune sabab wonten kajat malih kajatnyatipun nggih mulai menteri ingkang dipun petri danyange danyang cikal bakal akal bakal danyang nggih belat papat 5 tengah sareng-sareng dipun mulai dipun petri
dinten megeng niki panumpun saged slamet wilujeng sapesapane dipun ngeni Pak Sakir sak keluargane saged ayem tentrem ngedohno godho rencanane nyelakno rahayune ngicalono syukur sakite kantuna suka singgane singga saubah mulai sajaba parane rinten dalune sak bab sewonten kajan malih kajane atipun nggih mulih ingkang dipun mulih ingkang gadah pojokan sepindah warisane dipun terpi saben-saben bilih wong rangkuman Pak Sakir saged ayem tentrem dipun ngeni sak kulawargane gampang pangupa jiwane dohno godho rencanane celakno rahayune ngicalono syukur sakite kantuna suka singgane singga saobah mulai sajaba parane rinten dalune sak bab sewonten kajan malih kajan atipun nggih mulih ingkang dipun mulih leluhuripun Pak leluhur saking kaki saking nini saking bapa saking biung leluhur jaler estri ageng alit dipun mulih dinten megeng niki panumpun saged slamet wilujeng Pak Sakir anggenipun ngenggeni sapesapane saged ayem tentrem dipun ngeni sak kulawargane gampang pangupa jiwane dohno godho rencanane celakno rahayune ngicalono syukur sakite kantuna suka singgane sira saubah mulai sajaba parane rinten dalune sak bab sewonten kajan malih kajan atipun gumulu metri ingkang dipun mulih dipun petri kaki sandang garba danyang pekenarung kala danyang margi sareng-sareng dipun mulih dipun petri dinten megeng niku pun saged slamet wilujeng anggenipun pados betah dhateng peken mawon slamet wilujeng Pak Sakir sak keluargane slamet wilujeng awit dinten iki ngantos sateruse saged ngedohne godho rencanane nyelakno rayune ngicalono syukur saged kantuna suka singgane singga saobah mulai sajaba parane rinten dalune sak bab wonten kajan malih kajane atipun gumulu menteri ingkang dipun mulih dipun petri Bathara Brahma ingkang kersa apilan kala geseng ingkang kersa pawon sareng-sareng dipun mulih dipun petri dinten megeng niki panumpun saged slamet wilujeng anggenipun garap api saben dinten mawon slamet wilujeng Pak Sakir sak keluargane slamet wilujeng awit dinten niki ngantos sateruse saged ngedoni godho rencana nyelakno rayune ngicalono syukur sakite kantuna suka singgane singga saubah mulai sajaba parane rinten dalune sak bab sih wonten kaset malih kajan atipun nggih mulih menteri ingkang dipun mulih dipun petri kaki sandang garba danyang pekenarung kala danyang margi sareng-sareng dipun mulih dinten megeng iki panumpun saged slamet wilujeng anggenipun pados betah dhateng peken mawon slamet wilujeng Pak Sakir sak keluargane slamet wilujeng awit dinten iki ngantos sateruse saged ngedoni gedhesan nyelakno rayune ngicalono syukur sakite kantuna suka singgane singga saobah mulai sajaba parane rinten dalune sak bab sih wonten kacat malih kacat niatipun nggih mulih menteri ingkang dipun milih dipun petri dina 7 pasaran 5 sasi 12 taun 8 windu sekawan mulai menteri malih kala dina kala sasi kala taun kala windu wasangar jabung uku jadengaran sak rical lae sak pasung dari pisan sareng-sareng dipun mulih dinten megeng niki panumpun saged slamet wilujeng Pak Sakir anggenipun gegriyan sapesapane saged ayem tentrem dipun keni sak kulawargane gampang pangupa jiwane dohno godho rencanane celakno rahayune ngicalono syukur sakite kantuna suka singgane singga saobah mulai sajaba parane rinten dalune sak bab sewonten kajan malih kajan niatipun nggih mulih menteri ingkang dipun mulih dipun petri gamane gaman arupi wesiaji lan gaman bacokan sareng-sareng dipun mulih dipun petri dinten megeng niki panumpun saged slamet wilujeng anggenipun damel mawon slamet wilujeng Pak Sakir sak keluargane slamet